niki. Para kados sedaya pendhiri kagem dalu tindak satu kinomatan. Wonten ing wekdal menika lumampahi wonten ing dinten Sabtu. Pelatihipun sedaya kaping 3 wulanipun November warsa kalih 28 kita samarga katibalan budi dawuh wonten kawasan Desa Sedhet Kanyung Kidul. Wonten ing wekdal menika kita samarga mbok pilih wonten kelodak kladuk ing atur utawi tepang suwi kalau nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan kesupen kagem Bapak Dalu Ibu kang tansah satu kinormatan mugi-mugi kawasan lapisan Desa Sedhet dipun paringi kesehatan lan rejeki kang lancar amin ya rabbal alamin mugi-mugi kawasan tansah maringi kalajengan saha keterman. Wonten ing wekdal menika kita samarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mersani ngantos dinipun wonten pagedaran. Lan kita badhe ngaturaken kita samarga nyuwun donga pangestu. Mugi akhiripun dening para kadang putra ngatur panglipur ingkang saged pinakih rahayu kalis saking sami kula ngantos paripun wonten pagedaran. Raga sami putra ngaturaken nuwun. Nuwun. Bisa ngelakoni ini
untuk mengambil posisi kembali dari tempat parkir ke tempat parkir ya. Dari segenap panitia untuk mengambil posisi ke tempat parkir kembali. Dari segenap panitia, oke. Yang bertempat di tempat parkir, segenap panitia untuk mengambil posisi kembali ke tempat parkir.